Yang urip niku kan kathah, Mbak, nek masih mengandalkan keakuan. Nah, niku pripun, Mbah? Carane saged keakuan dalam diri niku saged lanyap wonten. Ya piye ya? Boleh nafsu papat ki karepe dhewe-dhewe lho. Terus di samping kuwi wong sing sik keakuane cara golek sing ora keakuan ngono kuwi 1000 urung oleh mesti oleh siji lho lek ngene. Wis dianggap salah tapi kaprah kan ngono kan ya. Nggih. Makane salah kaprah. Ya lek nyelidiki piye ya lek tentang kuwi ya. Aku dhewe membingungkan tapi lek jati dirine Mbahno wong kok sik ngono nganti kurang iki kan nemen ngono ae lho. Saiki contone ngene. Kenapa menungso dibentuk diarani lire sempurna iki apa-apa duwe ya lho ya. Contoh nganti diwe tangan kena nggih ngombe wedang niki, cangkem kena nggih ngerokok, kena nggih omong, sikil kena nggih mlaku, kuping kena nggih ngrungokne, mripat kena nggih nguwasi, terus utek iki kena nggih bedakne antarane salah karo bener. Kenapa lek salah kok diterusne? Gitu. Lah ya kok ngono kok sik njaluk ae. Wis karepe Gusti Allah cara iki lho wis tak wehi serba cukup karepmu mbok go nyandi. Tapi Gusti Allah nggih tumindak salah ya ora menging, bener ya ora menging sebagai saksi. Makanya Nur Muhammad itu tadi sebagai saksi hidup. Nur Muhammad yang menghidupi. Jadi ini terus sapa sing tak anu kok ya lali. Imam Madine iki termasuk sing ngubahne, terus Gusti Ahmad iki sing diuripi ya. Makane sing diuripi Gusti Ahmad, Nur Muhammad sing nguripi. Ayo diakoni lek urip ki nek sing nguripi ngono lho. Mbah, ten gene ragane menungso niki kan mulai lahir kan sampun sampurna, Mbah nggih. Sampun wonten sedulur papat. Sampun saged mbentengi raga menungso saking napa mawon kan wonten sedulur papat, Mbah nggih. Iya. Lah kenging napa, Mbah, kok enten niku menungso nek kenging saged disantet, saged dipelet. Lah wonten niku pripun, Mbah, ngoten niku? Padahal kan sampun wonten bentengi sedulur papat niku. Iya, tapi sedulur papat ya kabeh menungso duwe sedulur papat. Lah apa wis dilakokne sing diomongne kurang ana dahar karo guling. Kan ya urung kabeh kuwi urung tertata nang kuwi. Berarti intine menungso urip niki sangat penting bagi untuk mengaktifkan sedulur papat niku nggih. Lek wong Jawa mangkane nek ngenane sing iso menegakkan Pancasila, wonge sing wis nglakokne sedulur papat, 5 pancer, lire wong Jawa, tembung Jawa ki asline benek ngono lho Le. Saiki Cina lek Jawa ya Cina benek kan ngono kan. Arab lek Jawa ya benek. Inggris lek Jawa ya benek kan ngono kan. Lire kok bukan wong Jawa iki ngene iki bukan ya. Jawa itu kata beneh. Ora peduli agamane apa, lek Jawa berarti beneh. Wong beneh kan wong karo urip to. Nggih. Mangkane lek Jawa berarti wong beneh. Uripe ya beneh kan ngono kan. Jadi orang sing dikatakan Jawa kok wong Jawa no, tidak ya. Jadi wong beneh. Wong beneh bagi. Heeh. Wong beneh. Mbah, niki kula wangsuli malih terkait dewa Mbah. Acarane Pak Jokowi ten Kalimantan kalau winane. Nggih. Kula badhe nyuwun pandangane Mbah Saino terkait acara yang dilaksanakan Pak Jokowi beserta 34 gubernur.
Kalau dilihat dari konteks spiritual niku maknane napa Mbah? Iya kuwi ajarane leluhur ya Le. Nggih. Mangkane nganti digaris segi 4 kuwi menandakan sedulur papat yang dikosong itu pancernya. Kan titik 0 ya, gentong ya. Titik 0. Kan dijaret 4 ya. Nggih. Lah kuwi prolampitane sing ngetrakne sedulur papat terus 5 panceri. Berarti Lah kuwi terus lek dionekne nang Hanacaraka dalanku ngebaki jagat. Liringetan ya oleh, ngalor ya oleh, ngulon ya oleh, ngidul ya oleh, kan ngono ya. berarti niku pun sampun kode alam Mbah nggih. Kode alam di samping kuwi kan mulai Soekarno kan udah merencanakan itu ya Le ya. Soeharto ya juga sudah. Sampai KB presiden sudah merencanakan ya. Tapi kenyataannya yang melaksanakan kan Jokowi ya. Enggak, sekarang kan ibu kota Jakarta sik tinggi enek sing nyinyir ya, gak oleh dipindah ngono ya. Lah Mbah No ini punya usulan. Ya siapapun yang mendengarkan suara Mbah No, monggo tentang ibu kota Jakarta tetap ibu kota Jakarta ya. Jadi yang dibangun Pak Jokowi yang di Kalimantan, ibu kota Nusantara, sekarang sana dijadikan Bapak Kota Nusantara, ngono lho Le, ben aja rebutan. Lah Jakarta kangge ibu-ibune, engko kangge perbelanjaane, terus sing nang Kalimantan Nusantara kangge bapake, kangge sing bagian pegawene, ngono lho. Dadine ben diakoni dunia iki yo. Dadine enek ibu kota ya enek bapak kota. Ya wis mugi dulur-dulur kabeh engko padha nrimo. Ben aja nggih rebutan. Jakarta tetap ibu kota, sing kono bapak kota Nusantara. Kalau ya undang-undangnya wis ngono, Pak Jokowi dhewe kan ndak membutuhkan kuwi. Wayah leren ya leren. Tapi iki dongane Mbah No ya, mugi ya lerene Pak Jokowi tetap di belakangnya presiden yang akan datang. Itu dongane Mbah No. Jadi untuk mengawal melanjutkan perjuangannya Pak Jokowi yang sekarang. Wis dadi sesepuhe ngono ya. Bapak kota Bapak Nusantara wis. Jokowi bar ora dadi presiden, dadi bapak kota Bapak Nusantara wis. Aku kepengin cetuk Pak Jokowi lha iki urung terlaksana iki. Ya. Terus niku Mbah, waktu acara ten Kalimantan kalau wenginane kan gubernur Jawa Timur kan mengambil air dari Kerajaan Majapahit. Ya. Pas waktu acara kan banyak yang menyaksikan. Ya, ada lebihnya ya. Seolah-olah waktu air dari gubernur Jawa Timur Bukoviva kan seolah ada daya kegaiban. Ya. Nah itu bagaimana pandangan Banon? Ya ini ya kode alam ya Le. Jadi Majapahitnya mau muncul kembali tapi tatanannya ya. Jadi Majapahit itu tuh berletak gak nang Jawa Tengah, ora nang Jawa Barat ya. Majapahit itu Jawa Timur. Wis. Berarti intinya ngeten Mbah, nanti apa sistem yang ada di Kerajaan Majapahit itu nanti akan muncul kembali. Muncul kembali. Muncul kembali. Pasti, pasti niku. Pasti. Nopo entos niku Mbah, ibu kota baru niku Mbah. Ya sing penting iki engko ya malah ben rame dhisik. Mulai rame ya ndang muncul. Berarti niki benjing ning ngoten. Tapi nganu ya iki kan ya Mbah No walaupun ya sabane turut sawah ya. Kena apa ya kok
nguwasi tatanane negara iki ya mesake ya, Le. Nggih, Mbah. Jane wong lek padha melek matane ya, Le ya. Nguwasni perjalanane Jokowi jane mesakne harusnya ya. Ya. Sampai iso ngrebut Freeport ya, sampai sekarang dikuasai negara 51%. Iso mbalekne aset-aset negara sing diakali karo pejabat-pejabat sing dhisik-dhisik kuwi. Tapi kok urung enek penere ya. Nah nggih niku. Masalah. Tapi ya ketok sing nyalahne. Ya terus terang sing tak delok iki ya golongane 212 ya. Mangkane ndekenane nalika aku cetuk Pak Gatot kan tak omongi. Kode alam lek 212 iki jelas lek salah ya Le ya. Jelas salah. Saurunge dibubarne aku wis muni ngono dhisik. Loh kok gitu Mbah? Lah jelas sak goblok-gobloke lek 21 iki harusnya 3. Lek 212 jelas salah iki. Ayo diumumne wong sak donya. Ayo. Salah apa 21 ya harus 3 ya. Kenapa 212? Nah, lire salah terus akhirnya dibuyarne to. Nah, kuwi jelas. Jane sing nyinyiri panggah wonge panggah ya. Waduh, jenis. Ya tapi wong Jokowi jadi orang Nusantara ya Le. Dari Garuda di dadanya ya. Inti Pancasila termasuk di jiwanya. Itulah Bapak Nusantara ya Jokowi itu. Jiwa Nusantara itu. Aku salut banget deh. Ya makanya tuh. Mbak No kan jelas ya melanjutkan ajaran Bung Karno. Dan menegakkan merah putih dan menegakkan Pancasila. Kira-kira lek Pancasila ini tegak apa enek demo to, Le? Kan nggak ada ya. Beh, ngentek-ngentek. Dadine Pak Kapolri. Waduh, kalang kabut iki ngatur wong demo. Mbah berarti benjing niki sakderenge ajaran Jawa niki bangkit, Mbah. Badhe wonten guru-guru malih, Mbah. Ya enek to. Luwih ageng kados kala. Ya saiki kalau dinilai dengan adanya kode alam sampai dunia, ini kan udah perang dunia ketiga tadi. Wes saiki ditenono mana negara sing akeh ajarane Arab, enek tentreme ora? Kan isine gur bedil-bedilan, bom-boman. Disuruh terus, Mbah. Yes, kenyataane ngono. Seolah-olah Indonesia itu terus terang mau dijajah dengan Arab. Bukan Islamnya ya. Jadi mari umat Islam kita bersatu melawan Arab.